Kembali in the pawon lagi. Dino iki aku ape masak jangan asem campur-campur, ana kates nyadam, ya ana kacang lanjaran. Lah iki mang kabeh dikethoki cilik-cilik ben mangan nang ora kloloten cah. Terus tak kaine jagung manis sing wis bar diketheki. Terus tak antepno banyune wajan, tak cemplungi karo nan asem mentah. Lagi banyune dibeno umup, ambekan aseme iki dibeno mateng. Lah ngono terus nek wis aseme mateng bayune umup dicidhuki aseme terus dicemplungno sayure iki mang. Lah sayure iki mang digodhog nganti empuk cah, terus ditinggal gawe bumbu. Lah bumbune iki ana lombok, bawang, brambang, laos karo nan terasi. Lah iki mang bumbune tak blender wae soalnya lagi males ngulek. Nek sayur wis empuk medhuk terus dicemplungno bumbune, tak soki banyu neh ngureti bumbu sing ning gone jero blender, terus tak soki banyu asem sing bar tak godhog iki mang cah. Terus tak bumboni. Lah bumbone iki ana uyah, penyedap karo nan gula aja nganti keri. Lah ben tambah seger dicemplungi iwak panggang. Wis diaduk-aduk, dikoreksi rasa, diicipi, dene seger mandes, dipateni kompore. Lah iki terus digawe sarapan, jangan asem ya seger ya kucut ya wituk tenan.